lawan cinarita kakemalin semalah Dewi Aisyah ingat desa jangan pernah lan senebut ing riwayat siapa loko dire jalan hidup lagi re ingat aku guru ngaji Quran malah dodo sapit siapa loko dire jalan pagatateng kenging supe lan guru ngas kita fikih maring ulama abil apa wasanipun ukel kang derabet tenaya ukel punika kasiwi dening sawastato sawane maligune sapi sinumarok putra ningkaling bangsa tapi ingkang linung lan sabtu qadir miarsa engel sagong ngadis nabi kang sinalir sagem ulama singabu kalipos panikalon saking Muhammad anak kesana bakilan lawan malis saking Abu Naim nenggekan wasta lawan saking Abu Qasim kang kaputran Dening Ahmad karyo iku pangasan ini wasing lana ikat lan abi muadab serta sorok diwanahu arutlan kitab kafiyah ilmu mantek lawan ma'ani pada lawan ilmu logot bening wastan gurune kisah jegraya iya putra ningali kang abang serta kang minong lan bali lumabat sahabat maring zatul arifin bahair amat kang mustan putra Dewi muslim bangsa di dias punika ngarangan Sabtu Qadir Jilani anggal bir motorika sing riku lawan ilmu tata krama kaan lawan Sabtu Qadir Jilani anggal bir punika saking astan ingkang kekasih mamokoni Abu Said Barat masuk ingkang minung lan siapun Qadir jalan enggal mausik menengi jamaning para ulia ingkang alim kabeh wakang moy keromatan sami marifat sadaya kirana sampun kanana ingkang